Bismillahirrahmanirrahim. Piye ora apa-apa kok terus astagfirullahaladzim sing akeh. Kadang-kadang ya nang warung niku tempe 5 ya ngaku 3. Oh soalnya ya duwite kur kuwe. Piye to? Duwite kur kuwe piye ya? Niki an-nafsul lawwam. Ya cek apik tapi muga-mugane ketepakane nggih ngoten niki wae. Atau bekotu saniatu atau bekotu salisatu tingkatan sing nomor telu atau bekotu salisatu ayatu bawa yastamirro alal istiqomati mudatan summa taglibuhu syahwatu fi ba'di dhunubi fayak dumu alaiha an sidqin wa qasdin wa syahwatin li'adzihi angkohri syahwati illa annahu ma'adhalika mu'adhibun ala ta'at wa tarikun jumlatan minal zunub ma'al kudruh wa syahwat wa innama puharut wadhihi syahwatu al-wahidatu awis syahwatani. Tingkatan sing nomor telu tobat leren sedih getun astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim tobat tapi kuat patang wulan ngono balik neh. Balik tapi dosane kuwi wae. Umpamane wedokan niku ya wis wedokan ae sing balane ngrawuh duweke wong ya wis gak. Salat 5 waktu ya jangkep. Poso Ramadan ya jangkep. Pokoke sing balane ngombe arak wedokan niku gak iso ngempet. Tapi sing liyane wis to pamane kok duweke wong iki katut ning nggonku paribasane 5000 dibalekno tenanan wedi dosa dosa-dosa liyane niku di ati-ati tenan mbah tapi cok iki gak gung iso maksude gung iso tapi kurco ngoten. Ngoten niku dan iki nafsu musawilah ini tidak begitu banyak kita kenal. Yang banyak diterangkan oleh para kiai itu nafsul mutmainnah, nafsul lawamah, nafsu amar. Nafsu musawilah ini memang hampir sama. Cuma sing niki rondok nemen ngoten mawon. Rondok nemen ini ku maksudnya cok kuwi iki gak iso ngilangi ngoten. Abot gitu. Tapi liyane wis api kabeh ngoten. Niku nek yang berbentuk seperti itu, yang agak berat lagi dosa itu adalah masalah ya masalah dana. Misale andum warisan ora podo. Misale bondo yang sudah merupakan suatu sing dipangan bendino niku lho sing rada abot niku. Dosa niku nek wis berbentuk sawah digarap dhek yo sadar nek kuwi gak wekku. Dhek yo sadar nek kuwi tak emplok ki haram. Iki gak wekku iki sawah iki. Faham dhek niku mboten kok mboten paham. Iki abot iki. Apa yang ngelepas niki abot iki. Kon ngelepas niki rasane koyo dijabut nyawane. Le, kuwi ora bener to le. Bondo mbok pangan iki. Kuwi warisan WM tenan to gak ngono iki malah dimusoi. Buleke budene katek nuturi ngoten malah dimusoi. Wabut niki. Kenapa? Yang dimakan tiap hari masalahnya. Berat. Niki klebu sing nomor 3 niki. Belum bisa berhenti di satu dosa besar, yang lain sudah bisa berhenti. Bahkan ya wis walahlah trawe bereng ya wis nang arep dhewe. Ngoten niku.